Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Allahumma sholli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du. Sepisan boten wonten tembung ingkang langkung indah kejawi syukur ngersaning Gusti ingkang Maha Murah. Sholawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing dalu sakmangke kula kaliyan kanca-kanca Astabrata anggelar ringgit purwa kanthi durasi ringkas. Idep-idep punika tamba kangen. Jernyatanipun sampun gangsal sasi punika pandemi corona nggih seniman ingkang sangat terdampak ngantos pementasan wayang kulit lan kabudayan sanesipun terbatas. Mila kanthi boten nglanggar wujudipun protokol kesehatan ing dalu sakmangke gelar kabudayan live streaming dua channel nggih Astabrata Media kalih Niken Salindri Family nggih. Dene punika inggih idep-idep suronan Agustusan inggih punika kadang-kadang kula saking Wayang Mania Community WMC ingkang kepareng rawuh nenggani matur nuwun. Nggih menika idep-idepipun inggih ambal warsa WMC. Nggih. Saderengipun monggo kula aturi perwakilan saking Kadang WMC Mas Karno utawi lintune ingkang mewakili monggo katuran atur pangantikan dhateng ngajeng punika. Monggo sasana saha wekdal kula pasrahaken. Matur nuwun saking perwakilan kanca-kanca WMC. Slindro kang rasa, slindro kang jiwa punika sampun dadi wahyaning mangsa kala ringgit purwa kawiwitan. Ing pangangkah mugi-mugi pandemi corona ingkang angliputi animbrung wonten bumi Nuswantara saged diangkat kalih Gusti ingkang murbeng jagat. Monggo kawiwitan. Jago Purwatunggal
Jari
rawanipun dandang gula Mbah Surat. Allahu Akbar minangka pepeling atan ning masjid swara ngumandang iku minangka bukane ngibadah kang satuhu umat Islam salate wajib luwih becik jamaah sunah ejo kantun Ramadan nindakno poso kinantenan sabar sareh sarta eling Allah taring hidayah. Leren dhisik Kang Gareng. Ya, Truk. Leren dhisik kok leren. Wah, yaene kok wis goro-goro. Ha iya. Jenenge kabudayan wayang kulit iki fleksibel, budaya sing lentur. Ngono ya, Truk. Ora kok kudu jam 11 limbukan. Apa meneh iki wis alame ya lagi pandemi. Ngono? Dadi ora entuk rampung isuk-isuk. Waktune dibatesi. Mula lagon-lelagonan, sinden sesendonan iki mung sak season ya kuwi season goro-goro. Ngono ya, Truk? Wah, luar biasa ya Mas, luar biasa. Alhamdulillah kapisan ngucapke syukur kunjuk ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tuhan yang Maha Esa, yang widiwasa. Sebabe awake dhewe isih pinaringan kesehatan lahir terusing batin. Kesehatan kuwi bondo sing paling larang. Bondo sing paling larang. Awake dhewe ngucap syukur sebabe di tengah-tengah virus wabah sing nimbrung ana bangsane dhewe, di tengah-tengah pandemi sing nglimputi negarane dhewe, nyatane awake dhewe isih pinaringan sehat kebagas warasan. Amin, Truk. Pancen sing dijaluk ya kuwi Kang Gareng. Sholawat sarta salam kurmat kunjuk marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah, khususe Bagindo Hasan lan Husain. Acarane apa Mas? Piye? Acarane iki jane ya mung kangen-kangenan wae. Kangen-kangenan. Ben ora kelangan ngeng, tombo kangen. Apa meneh iki ya digelar dengan protokoler kesehatan. Uga ditayangake lumantar live streaming. Dadi wong sak donya iso ndelok gambare raine awake dhewe. Betul. Ya kuwi live streaming lumantar YouTube Astabrata Media. Oh ngono. Astabrata Media ya kuwi lan Niken Salindri Family ya, Duk ya. Wah, luar biasa. Gawe apa ki mantau kegiatane awake dhewe sak kanca Astabrata Media. Kuwi gampang carane piye? Carane ya wis buka YouTube ya toh, channel Astabrata Media kuwi dibuka terus ana tulisan subscribe. Dipencet kuwi gratis, subscribe kuwi gratis ora bayar. Terus dipencet tombol lonceng kok kegiatan-kegiatan awake dhewe sak kanca Astabrata Media kapanpun dan dimanapun bisa
dimonitor ning omahe dhewe-dhewe. Oh ngono to. Heeh, dadi ora kudu mara rene. Mamane wayangane ning kene cukup ngeloni HP-ne dhewe-dhewe. Wah, luar biasa, luar biasa. Kemajuan zaman, Reng. Heeh. Lah. Dasare apa meneh iki ana ing gelar kabudayan, gelar kesenian, tontonan rakyat, ana ing Pemda pemerintah daerah Kabupaten Nganjuk iki jane wis entuk tanda tangan, jane wis diizini, wis diizini, tapi tentunya penyikapane kudu nganggo tetap protokoler kesehatan, protokol kesehatan. Heeh. Terus uga ki awake dhewe sing angel piye? Sing angel ki nak ya mengembalikan mindset masyarakate awake dhewe, mengembalikan apa ya pola pikire masyarakate awake dhewe. Wong mergo rakyat cilik sing ana desa ana pelosok-pelosok kono ora isih orang gagapi dikira wayangan, pengajian dan lain sebagainya ki isih urung oleh. Wi boleh saja. Tentunya dengan tidak melanggar protokol kesehatan. Nek muni protokol kesehatan sing hati-hati aku tahu kleru Lah iya. Ora protokol lah ya. Iya, Dadi awake dhewe iki ya membuktikan kepada pemerintah, awake dhewe iki seniman sing ora anti pemerintah, awake dhewe iki nurut karo pemerintah. Apapun yang ditulis, keputusan, kebijakan apapun itu pasti awake dhewe dadi seniman apa nek dadi nom-noman taruna, seniman taruna, seniman muda iki mesti kudu taat. Wong ya ora melanggar. Penonton ning kene ya dibatasi nganggo masker. Tur ya cuci tangan nganggo hand sanitizer. Lah iya, Ki babar blas ora melanggar protokol kesehatan. Tur ya saya apike langkung becike iki ya supaya ana kepiye ya solusi tumrape seniman-seniman kang ya ngene iki gelar kabudayan, wayang, lajaran, antayub, campursari dan lain sebagainya. Ora mungkin Kang Gareng mosok kaya arep ngene iki terus virtualan terus. Iki tidak mungkin. Mula kudu awake dhewe memita sing banget lah piye carane, solusi piye, entah ya penontonnya dibatasi, entah apa piye kuwi awake dhewe pasrahne karo wong-wong dhuwuran sing luwih pono babagan kebijakan anggone luwih bisa mranata becike pemerintahan terus.
Bu dhisik. Oh, ngoten. Sampeyan sing ditenteni kok. Ki Siap. wayangan malam hari ini wayangan sing lain daripada yang lain. Lain daripada yang Loh, lain. lainnya apa? Lainnya napa? Iki selain sampeyan sing dadi pemeriah ning kene. Nggih. Iki ono artis sing lagi naik daun. Wah, lagi naik genteng. Lagi naik daun. Lah naik daun nek uler. Maksudnya lagi ngebum viral. Getu. Sing lagi digandrungi karo wong wedok-wedok remaja saiki. Oh, ngoten. Mas Dori Harsa. Wah, wonten ta bae? Loh, teko rene Mas Dori Harsa. Aku seneng ya ampun ngene iki ya Allah. Enek Mas Akbar, enek Mas Dori. Lah, luar biasa. Mas Dori Harsa nek lagune nak yo aja nek lagune yo wis biasa. Mas Dori Harsa yo kon serampat no. Serampat ya. Dori Harsa serampat. Oh, sakit toh. Oh, sakit. Oh, Mas Dori Ayo, joget elok. kita sambut Mas Dori Harsa serampat. Serampat. Lah, sik to. Niki Mas Dori Harsa napa pengawale? Napa bodyguard-e niki? Sik to, ning WA iki Dori Harsa sing teko kok Doraemon lho. Napa niki ingon-ingone Dori Harsa? Lah sik SMS-e WA-ne iki Dori Harsa kok sing teko. Dori Harsa niku sing lagune dentak tok jlang niku lho. Lah ya, iki kok bagian jelange iki bagian. Lah iki apa iki ingon-ingone apa piye iki? Wis sauni-unimu iki wis ora cetha iki ben sak karep-karepmu lah wong loro iki piye. Mosok to kok iso dadan ngene iki lho. Selama pandemi kita harus mengekspresikan diri. Jangan patah semangat. Awakmu prei ngopo nyambut gawe apa kowe? Aku nyambut gawe apa Mas sampean Mas? Yo kesibukane yo kuliah. Aku nugas kok nugas. Apa? Heh. Apa? Lho, goes no cak. Ora anak milenial wingi goes bojoku gegerne wong sak kampung kok. Sik tekonono Dik, tekonono. Geger reng bojoku wingi. Bojoku lak gedene padha iki to.
Ya lemu. Lah, bleduki. Geger yo semok ngene iki kaya bojone pengendang iki. Nanti iki nane modot neh ngono kok. Bleduki. Bojone bodi neh ning bokonge sasi setok. Pokok sasi setok kan yo Gede maksudnya. dadi apa iki sing lanang cilik sing wedok gedhe iki pengendang lah cilik sing wedok yo gedhe ngene iki. Wah, ora kaya lombok temumpang tahu. Geger wong sak desa perkara piye bojoku gowes wagek 5 kilo ku goleki sedel gak nemokne. Kok iso? Tiba sedele kantil nang ngenekan. Oh, digoleki wong sedesa ngantek tak visumke barang kok jebule kantil ning kene. Yo salahe bojomu kowe. Gawean kok gue. Kowe apa nyambut gawemu? Wis kenal kurang. Nyon sewu saderenge. Dene kan salaman desa kenalan. Anu, Mbak. Sorry, jaga jarak. Jaga jarak. Enggak boleh salaman. Social Dua aja yang distancing. Iya. Heeh, layak. Social distancing. Distancing. Karena kita masih di tengah-tengah pandemi corona. Kita harus mematuhi protokol kesehatan. Tenang toh, salah toh. Omongi. Aku khawatir kok nek CLBK nah. CLBK iki. Wah, urung ero, cinta lama bersemi kembali. Masa. Rahasia aku jane mau cari ini ora. Masa biyen duwe hubungan karo kowe? Enggak pernah loh, Mas. Ini iki lho. Anggere bar tak putusno terus Toto gak ngerti. Lah. Gak pernah. Mosok jajal kowe. Masa toh? Alah. Dik, tenan ora duwe hubungan karo kowe biyen? Enggak loh, Mas. Aku Wah, cuma macam-macam loh nek Mas Akbar loh. Nah. Wes paham aku, tapi mamah itu bilang sama saya tadi. Oh, piye? Mamae sapa? Mamah kene calon maratuaku to, biyen. Calon sapa? Maratuwa. Oh, ya gelem lho mbok kok ambek sampean. Lho. Gandange piye? Hah? Mama kok. Mama. Oh, mama lagi ngarit kok. Banyol. Ya jenenge Mau dagelan lo banyol lah. ya jenenge gimah kok dadi jenenge mama. Piye mamae ngomong piye? Tapi nggak apa-apa ya. Tapi janganlah cinta kita bertemu kembali ya. Yang lama biarlah berlalu. Biarlah semua berlalu, pergi dan tak akan kembali. Cinta zaman indil-indil nganti ondol-ondol. Mosok kowe nikah iki lagi kelas 6 iki. Zaman pacaran ning isor ceprutan iki biyen karo kene ya. Loh, kapan? Loh, Ning endi? Masa kok dene sampean biyen pacaran karo kowe? Enggak. Lah ya rupane kok ciduk. Lah wong, sampe eleng. eleng ta? Eleng sama Ande-ande. nek ngujang to tak temu. Nah. Wah, Lah. ngujang tak temu deh mengakoni kalau aku pacarnya padahal enggak. Heeh. Ora oleh ngono kuwi fitnah, aku sih ora oleh ngono kuwi dosa. Dosa. Jenenge Mak Suliem. Mak Suliem, Mak. Wis kowe darani ning ngujang gak apa-apa ganteng kowe berarti. Ngujangnya apa? Loh, iki lho. Ganteng dhewe lho. Iya. Ganteng dhewe sak ngujang. Ada perbedaan nek ngujang ra buntute ning guri kowe ning ngarep. Nah. Tuh, genah iki nek buri lho iki buntute. Sinta, ngujang iki koyo kebun binatang ngono gitu. Ora ngono iki kowe irairanmu gareng kok kaya ciduk dawet to. Cek Suliem, Mas Ben. Cek Suliem. Suliem. Kowe mantan pacarku mbiyen Suliem. Ya piye to? Mung niken salin jenenge apik-apik niken salin Suliem. Tidur, malah ning ngono yo kleru. Wah, mbiyen aku pacaran karo Kowe Suliem. rasa ngaku-ngaku ki sinden sing fenomenal dalang iso ngetoprak ya iso sinden. Paham aku ngape berteman ning YouTube kok. Berteman kok paling gak iki ning gone Instagram, Ndek Twitter. WhatsApp ngono kuwi berteman ngene iki. Wah, ning WA ngono itu. Hmm. Mbak aku urung mau lebokno. Apa kowe? WA. Nomormu to? Iya, iya. Iki ngetoprak ya iso, nyinden iso, ndalang iso, Masa? sinden multi talenta. Mbak nikah nih. Lho lho, ngetoprak iki nek lakon suminten edat dhewe dadi suminten. Lagi lakon Iso. Iso ngetoprak. Aku ngomong kandhani lho aku. Aku ketoprak iki paling enggak dapuk aku Subroto lah, pokoknya ngene iki. Walah, Le. Enggak. Enggak asik doe. Raya kaya ciduk kaya sebagong. Apa? Subroto. Subroto apa? Ketau kok ciduk eta. Ayo nek iki Subroto kawe. Subroto kowe dapukam milih apa kowe? Aku yo sing gandeng nah. Iki karek kirik kalau Loh. tek mirandi. Subrotone ya kudune Mas Sabar. Lah, Nah, sini. aku ndemeni Mas Sabar. Biar kowe kono. Samian dadi bapakku. Aku pakmu. Lah mbok kowe ndi mboke? Mah aku mboke iki masam piye ra papat pitu kok. Aku mbok didapuk sing apik ah. Aku ki pertama lho Oh, ning kene. apik. Didadekne peran utama dadi pot. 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 Jadi mek ngangkruk ngene tok. Tapi Ah. kan
Metu sak wayah-wayah. Pati malah HP lho. Anak kiri barang diuyuwi barang. Lah, apa? Kursi dapuk kursi kowe. Manut lah, aku ning kene iki yo butahe cak anut kowe ta aku. Ya iso Lega penerima tamu aja. Lho aku nyun sewu nek sampean rembug bayaran kat mau nyun sewu Mas. Mas Apa? Akbar. Iya. Dalang kondang fenomenal Mbak Niken Salindri aku ya sero. Niki kula mboten badhe ngrembug bayaran. Berkasipun kula teng mriki nderekke niki Mas Bagong. Iya, aku gak ngrembug dhuwit sumpah. Dhuwit kula dhewe 3 sak ning omah dereng-garing. Nyun sewu. Wong rupamu pakmu ngemis kok mlepukmu kaya ngono. Kowe dapuk kursi. Kursi aku. Niken anakku, aku dadi warok. Lah, Mosok gene sing apik. Anu, sama tak genteni brotos dela. hah? Subrotone aku ya. Ayo nek kepiye nek ngatur Mas Lindro piye wae? Brotone kono kok Aku ben dapuk turuk. Ketak opo tak turuk ketoprak. Aku dadi Tadi apa? seminter Kursi, meja Mas. iki ya. Si dakwamu. Kene rada rene, madhep rene ujurmu. Oh alah dodok konggoro kon ngene tok. Rono makte. Wis rene lah. Iya ta? Kene. Maka saya membokongi sana. Lah rada rene. Kene mbokne. Mbokne sapa? Iki mboke. Oh, mbokne Kene niki. mbok. Kowe dapuk mboke. Hah? Mbokne. Mboke. Kok pengendange nesu. Gak, nyeleh kok. Pinjam bentar. Kene mbok lakon opo yo. Wes, bose. Bune, Iki foto Pak. ki kursi. Oh kursi lewat selenden kursi ini malah. Kursi iki sembarang oleh dijejek oleh. Wah ngoten. Nggih. Bune, mboke Pripun suminten. Pak? Nggih, pripun Pak? Awak lho kowe kursi ya meneng oli nggih kaya mau kok kursi mau lho bener ora? Bune. Pripun Pak? Kene jejer wong loro awake dhewe ben disawang karo tangga sing ndi sing entut. Sopo sing entut? Wah aku iki jare jenengku Gareng. Kok iso nyeluk-nyeluk. Cas. Oh, kowe iki ketara kowe. Aku kok mentut ora. Keceret saktik paling. Ora. Sinden kok pecirit ini lah. Ceret. Mbokne keceret e piye tombone? Mbak wis tuwek besar. Oh, wis tuwa. Kowe wis tega moro masak bojomu nganti kaya ngono kok kowe tegel men. Ayo ketemu diwiwiti. Enak. Aku jadi koordinator to iki. Iya kowe. Sutradara. Kene bune, kene lagi wong loro disawang karo tangga teparuk iki ben patut. Ngene lho, rada ning ngene lho. Apa? Iya ya. Oh iya kowe tak Pak. Iki sofa anyar kuwi to Pak. Ya iki ukir-ukiran. Dadi awake dhewe disawang tangga teparuk nyawang anakmu ya melu seneng. Pane, Mbokne. Aku wis cantik lho. Lha kok kabrok Pak. Ki piye to? Jarene sofane anyar. Lah iya, sofane Iya, Pak. anyar pira regane, Pakne? Kok ambruan nih? Kalau bayari wong timbangane ngene iki kaya Ya, remuk Cok. kancane. Bayar wong duit ra gablek kok mlepok ngono. Ngene Bune, Nah. iki anakmu Niken Salindra wis teko kene. Nduk Niken. Dalem. Kowe wis dandan kaya Aku jare dadi suminten kok diceluk Niken Salindri. Lah iya to. Niken Suminten. Oh, Niken Suminten. Wah, tiba ayu-ayu. Sutradarane ora jejeg ora. Ya kuwi aku pinggir bosoke. Niken Suminten. Nah, Dalem, Pakne. Nduk Niken Suminten. Dalem, Pakne. Ya Bune iki awakmu sing matur apa aku? Nggih aku. Piye nduk jare seneng karo apa kuwi Mas Broto. Broto. Aku seneng karo Mas Broto lho, Bune. Pakne, piye? Aku cocok gak karo Mas Broto? Mas Broto kuwi sing dalang gitu. Ki lho, cocok kok gak? Bune, Pakne. Piye, Pak? Aku sayu karo aku sayu wis. Bedak Wis. kandel, bedak Wis. Wis. lipstickku gak njebret toh? Wes. Oke, oh ya ampun aku sayu. Anak ibuke ya ayu dhewe sak Aku dunya. tak kedokan Mas Broto sik ya. Ngene Nduk. Sing gedhe pangapurane, duh niki nyetrum. Rek. Tak.
tukang son ngancam aku kowe golek patiku pe bojoku ayu mbok temok ya kowe asem iki Tak cedhaki kok nyetrum to, Pak. gak mungkin nyetrum kan dret-dret rasane kok saya suwe ape mateni wong e oh kene urung metu kok iki Dibane dadi meja ora entuk apa-apa aku ngomong kiri-kiri lah. kok sik kok iki lho Aku metu kok apa? ya kok nek pas iki solar entek kowe lagi metu wong wayangan iki bare kan ngentek-entek solar Biasa no kowe. Oh, lah leren usung-usung ki kok sampean kok metu pas wae usung-usung ki. Nduk nek Salindri sing Nggih, Pak, Ne. pangapurane ya